Eh, kau ni jam sari rok putih. Kau isoh ini jam sari jalan rok putih hari ini. Ini jam sari an. Iya. Nah, orang sanggup deh nih, sing rok putih ni. Oh, ngono, Mbak Amel juga nanti nyanyi suruh turun ke sana ya, ke dapur kemana boleh, ke Bangju sana. Nanti ke RSI juga enggak apa-apa. Dolan ya, Om ya. Iya. Wes saya sak mlakune wes. Si, ya. Oke. Okay. Upama sliramu sekar melati, aku kumbangi damsari. Upama sliramu margi wong manis, aku kan bakal liwati. Midorosa jagat royo kalingono wukilan samudra norailang memanisi aduh hati-hati selawase. Gandeng sampun sonten nggih. Tayo pun atur 18-18. Lah iya. Nah, mosok kowe duwa, usah enom mau duwa. Aja muni ngono, gak cepet tuwek tenan. Percaya nek tuwa kowe karo aku. Ya, ya Sas, tuwa dekne karo aku pokoke. Alhamdulillah. Nah iya. Nggih. Seorang putih digondrong kaya aku. Nah, ngiret sampun nggih, Pak. Siap, Le. Nalikan de raeng dalu atiku. Lam-laman sira wong ayu. Nganti mati ora bakal lali. Lakae litange mlaku. Karina saya ini kok Selamat
Sina saya orang wani pak. Oh, sawerane ya Mas Rawani ya. Loh, duitmu mbok tekem terus ket mau culek kapan? Ket mau ditekem terus ae, ra ucul belas. Eh, garis sing ngono. Yo ra ngono, kok cacile kok karo cacile mau. Cacile ber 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 tekem mae. Duit mah ra usum kok iso. Diret ya. Piye iki? Nalikande ra endalu atiku lamar sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku yene lintang cahayu aku ngenteni tekamu marang meko ing angkasa nemas suntakoke pawartamu janji-janji aku elek cahayu rungono tangise ati lintang-lintang iwi-iwi nimas ngenteni bulan dadari ada semono janjimu disekseni Meko Kartiko kairing rasa tresno asik nek ngombone wedang teh ya ketok ora dua polae ngono mau apa itu? Oh cie cie, Etian, Etian, ah sahabat lama aku itu, udah tak tinggalkan aku begitu aku nebu NU aku sebegah. Lo iya mas, 16 tahun goro-goro gitu keling lo goro-goro mengkono ilan ini. Mau dicin Pak Tentara? Tenan, brengose gitu lah, aku ini kumise gitu tenan. Limis ya. Wes ada busen. Iya neng tawa ngono lintang cahayu rungono tangis ing ati binarung suarane ngratri nimas ngenteni bulan dadari oke, idam sari sampun minggah ikun yang ingin tamang ono lintang, munggu-munggu itu mateng kulon awas doyo, datus panglipur panjenengan.